ngono kiblat kula. Allah nubuhipun Muhammad Rasulipun. Kanthi puput pepuntoning tekad linambaran sura ikrat suwuh kabrasta mulai Darmastuti. Duh Gusti Cakang Agung, duh Gusti Cakang Murwat panguwasaning kodrat kang bisa gawe ayem tentreming bumi kang mulya, bumi Ponorogo. Kanthi jejeg king monumen reok kanggo tunggaing budaya kang wis diakoni donya.